Tresno panjenengan tasih dipun hibur pagi panuwarga agung putra Pandhawa ingkang dipun panikani dening Bapak Gunawan lan ugi Bapak Pandi menika tasih sarengan artis cantiknya Jawa Timur, duo artis cantiknya putra Pandhawa. Yuk kita menghibur warga masyarakat yang ada di sini bareng-bareng bersama artis cantiknya Jawa Timur juga duo putra Pandhawa juga Saksena Audio. Yuk kita sambut artis cantiknya Jawa Timur duo artis cantik duo Endel bareng-bareng bersama putra Pandhawa juga audio profesional Saksena. Oh iya, sebelumnya diucapkan kembali selamat siang buat warga Nyawangan khususnya Nyawangan Keras Kediri. Iya. Jadi ben ketok lene artisnya dadi saurunge nyanyi ngomong dhisik ngono kok biasa sama-sama. Ramai sekali ya hari ini masih bletok-bletok. Heeh, nyekemas. Ayo bletok sing joget ya sampean yo melu ngono kok kaya Lah wong. iki sendalku jan wis kaya omong matun. Engko mulai kupiye wis taruh. Adewe bariki macul ya wis. Spesial untuk warga masyarakat Nyawangan khususnya untuk Iya, pemuda. Untuk gimana, yang Om? dipersembahkan untuk sore hari ini apa? Lagi niku, niki tansih konfirmasi niku. Barangkali ada yang request ataupun apa ini kru Saksena. Apa Bu? Tunggaleka. Mas Tunggaleka Mas. Penting ra bineka tunggalika. Berbeda-beda tetapi satu jua, ya toh. Baik, Bu, Tunggalekane diganti Ego Mawon nggih. Marah. ora. Iki baik ketemu maneh apa. Oke, masih bareng-bareng Nyu Putra Pandhawa. Saksena Ada audio Kak Reza. Dalam Devia. Kan iku lha apa sih? Kaya teletek. Tapi hooh. Adewe bariki atus ya wis. Heeh. Tak ceritani. Itu kisahmu ya Mas? Oh Mas, kisahmu. Naliko bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwana kaya ra ono ngendi kasih sayange sing kaya cariyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban
beat iki mau. Sak-sak. Ya, satu tema lagunya sudah bareng-bareng kita di sini. Heeh, barangkali ada yang mau request. Mungkin dari sini mau request lagu ibunya, bapaknya, Mas apa? Ninggal Katresnan. Mas Ninggal Katresnan. Yang depan mungkin apa? Mau request lagu apa? Ayo, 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 ayo. Hah? Apa Mas? Oh, apa toh? Ora krungu. Ya, Ninggal Katresnan nggih. Cah iki kok. Oke, satu tema lagu requestan dari Ibu siapa ini? Ibu Sintan? Bu, Bu Siti. Oh, Bu Fitri. Aku rada papokan. Iya, iya. Ora patek krungu, Bu. Ngapunten nggih. Nggih. Wis di ngapunten nek arep Bu Fitri. Mas aja guyu Mas. Wih, tai. Nangis sajroning atiku
Thank you.